masak lo jam rolas lo guys itu ya guys. Sampai ini iki lo rung kelar ya Allah. Masak iki jamur keman iki ayam udongnya wis siap. Belum jam rolas sampai saiki urung metu. Saiki selesai. Rambang bawang di bongso digoreng sik enak rasa ambune dhewe. Rambang jahe jenenge. Eh bongso. Tungkune wis direbus matang. Ambune seger. Tungkune wis direbus. Ini ngeman ayam jamur. Tungku wis. Tungkune wis direbus, guys. Iki apa jenenge aran sia kecap. Kira-kira sak piro? Iku sing tak pingtong. Jamur. Jamur itu. Dicuci. Dicuci. Ditambahin ini dicoki masakannya ini nek ini ki wis guys diungkep genine dicilikne pol tinggal mudun tuku ndok sik tuku tahu jam piro ya Allah jam 4 usan ke jam rolas mlebu bleng pawon podong cuwilik nih guys sik dilukas supaya siap wis enek rojak. Oke iya ngecek brambang oke wakum beras merah guys. Tinggal mudun sik guys ya wis dicilik noe udah tuh kendok guys panas masak burung sampai mudun tukundok tahu
kompore ben ciliknya. Lantai 20. Gas lantai 20. Sekarang 14. Halo. Go market jurnal? Yes, jurnal. Jurnal? Oh. No. I go to mini market. Friend. Like? No, my YouTube. YouTube. Yeah, YouTube. Yes. Wow. You subscribe, yeah. YouTube Rina Wati. Oh, you see this here. Yes, sir. Rin? Yes. Wati. Thank you. You see, if I go, yeah, if holiday, you... I go holiday. You have yesterday. This year garden, don't garden. Friend, Philippine? Yes, Philippine. Like yes. I many friend Philippine. Oh. Yeah, me too. Yes. Bye bye. Oleh konco guys, tetangga. Ada tekundok ngelewati lorong-lorong. Ke ndure dalan lorong bawah tanah. Ono tempat wong tamajo wong tuwa dolanan ning kene pasar cilik. Oke, dadalan sembuh warang ono iki. Petang ya? Sejalan pangan wakak. Tapi gak dikurung guys. Tunggu-tunggu nak toko sebelah.
Ih, Daman mau hoi mu nak? Mau main ya? Tapi yau sih dong. Eh, Daman yau sih ya? Oh. Wah, mau tofu ah? Ayi, mau tofu? Janggelan, guys. Janggelan. Oke, tahu ini sih irisan entek karena iki. Ono capat. Yang ni ya. Ba bo bo mau chết coi lại. Mò, không chết đấy. Chiu chu chu. Văn tùng hay tại hạ công viên coi đi. Tali ini api. Mulai mencet nomor. Nah. Oke. Kulit. Guys ya, assalamualaikum.